Ya mengkono pambeganing Piyayi Mandura Bapa. Lah wis ora mokal wong sing jeneng Piyayi utawa Kadang Nata kuwi duwe panguwasa. Mula kuwi aja terus sak kepenakmu dhewe kaya ngono. Kendel ya kendel, aku ki ya percaya. Kowe seneng belani wong ringkih, kowe seneng belani wong sing ora duwe kekuatan. Ning belani ki rak ya nganggo hitungan maraming waton belani kaya ngono kuwi. Lah saiki nek ngene iki wis ketanggor mongko wis kebacut mbok jotosi Piyayi Mandura ingkang asmaning Raden Arya Prabu mau. Iya ora? Iya, pancen wis tak pulasara. Lah, kaengko nek nganti tatune dienggo bukti diaturake Ratu Mandura, tumeli Ratu Mandura panguwasa karo Raden Arya Prabu supaya gawe pengadilan ana ing Widara Kandhang sapa sing ngapitunan. Nek ming nyekel kowe tok wae ora apa-apa, nek sing disalahke wong sak kademangan padha karo tumindakmu ning kowe ngembet karo kasengsaraning wong sak kademangan kok krasana. Waduh, aku kudu piye Bapak? Aku rumangsa salah. Nah, sesuk iki nek tumindak nganggo hitungan ya mergo saka kebrongot rasaku Bapak iki mau dicempalani karo Raden Arya Prabu. Ya pancen kaya ngono kuwi kahanane ning rak pun bapa ora apa-apa ta ora tatu ora babak. Lah terus aku piye? Ngene wae. Nek kowe mapan ning Widara Kandhang, kowe mesti digoleki karo wong Mandura. Lah terus apa aku kudu lunga ninggal bapa? Kowe ora usah kuwatir, aku tok tinggal iki ora apa-apa, aku isih iso urip kok krasana. Kowe ndelik golek papan sing sepi, golek papan sing ora ana menungsane utawa adoh saka uriping menungsa. Ning kono kowe nglakonana tapa? Ning kono kowe nglakonana prihatin supaya entuk kamulyan saka sing gawe urip. Nyuwun pangapura karo sing gawe jagat. Kok krasana nggon wis duwe keluputan karo wong Mandura. Apa iso diapura keluputanku? Wong ki nek nelongso keluputane Gusti iki Maha Murah, Maha Adil, mesti paring mangaksama marang kowe. Ngono Bapak. Iya. Ya wis, yen ngono aku njaluk pamit. Aku tak lunga tak golek papan sing sepi. Sing adoh lho ora mung cedhak-cedhak kene wae. Nek cedhak-cedhak kene konangan karo Wadyabala Mandura kowe cilaka. Iya Bapak, sing adoh. Sing adoh nek perlu munggah gunung, mlebu ngalas, golek nggon sing adoh saka keramyaning menungsa. Sing sepi kok krasana nglakonana tapa njaluk pangapura merga kowe keluputan karo wong Widara Kandhang. Aku njaluk pamit Bapak. Sing ati-ati aja kaya bocah iki. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Suruk Suryo lah kok dadi siadi malah anemban lawan Majaning Sun metu sapa jroning patunggon ora pangling kuwi sing krasana kasihan banget sinuwun kok dengar sing mamaku Mahayana sangkut ilang tepati napa diwara ilmu mekaten nang paduka krasana teko nang temen muni tinggal ngayang wong dhateng putra paduka supados sak mangke remanahipun jagat wong atuh jagat pangestu. Nanging aja nganti itu moko tengah ratri mergo ora prayoga tumraping Majaning Sun. Marep penggalipun Kakang Mandura nyumurupi sira Yayi ndotong-ndotong lawan Majaning Sun ingkang sayekti besok tanpa bakal nyambung sejarahing panjenenganing Sun nggone ngasta bawah pemerintahan negara Mandura. Kasihan mekaten sinuwun kanugrahan
ingkang tanpa kepinggan sampun katampi kula warga ing Mandura. Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Basudewa mewah ingkang rayi. Dene sak mangke pinaringan kalining tandha tresna dening panguwasaning Gusti inggih menika wujudipun ingkang mutra. Pun krasana menika diwaji. Iya. Bong-bong gawe kakang pendak-pendak nyawang orang macan ingsun. Ya mung sing gedhe pangapuramu. Krana akeh pakaryan minangka dadi nalindra. Ing kudu netepi kewajiban ngasta lawan pendhuk kencenging peratan amis baji ning negara. Kuwi ing pundhaking ratu. Mula tumuli ora saben dina pun kakang bisa ngudang lawan Majapusika Krasana Narayana. Kasihan mekaten diwaji. Maindra, wonten timbalane ngadhar. apa mbok keparengake supaya luwih lereng sika krasana. Dak kandhine ora ketambung sedhela mubeng kedaton ing Mandura supaya tentrem atine tumuli bisa nendra lan tumlisa dipapanake ning patunggut. Sinuwun menawi kepareng paduka kados mekaten. Ingkang rayi namung kantun dhewek sumangga jer menika putra paduka. Mengkono, Maindra. Kasihan mekaten. Mula kene. Ulun lawan pun kakang tak gendho ya macam Prabu sinuwun. Dalu-dalu ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang abdi pun sagopa. Singandika Gusti kula ingkang sinuwun nimbali dhateng abdi wonten mari damel menapa Gusti? sagopa. Nggih wonten timbalan. Anane ku tak timbali mongko ora kawruhan dening menungsa siji wae kemapen negara Mandura. Ana bab ing bakal tak kandhake marang kowe. Nun inggih ngestaken dawuh. Kulaturi paring dawuh nedya midhangetaken ingkang tetela. Sagopa. Wonten timbalan. Aku ndotong-ndotong atmajaku ya kuwi sika krasana. Rewa-rewa tak candhi mubeng kedaton negara Mandura. Ndak suwun sapa astane ya kuwi garwaku Yayi Dewi Mahindra. Ingkang wigati aku kepengin nyelametake lawan nyawane anak iki. Ya nyawa anakku iki Sagopa. Leripun paduka paring dawuh mekaten. Mengko suraos kados pundi sinuwun Ngerti. Saya Ndrebala pakartine turasing mungsuh ya kuwi turasing Sigura Wangsa. Kang aran Sikansa Dewa. Ingkang saya suwe-suwe gawe geger kahanan negara Mandura. Mula aja nganti bocah iki mengko dadi korban kawengisaning Sikansa Dewa. Dina iki kantinen mapan ana ing Widara Kandhang. Kantinen ana ing Widara Kandhang lan anggepen bocah iki anakmu dhewe. Oh mekaten sinuwun. Ya, kula kendhang. Kula kendhang lan Prabeda kuwi ya dene anakmu dhewe. Kowe isih kelingan nalika kowe tak titipi Ken Sayuda ya kuwi sika Sagopi. Ora ana ingkang wong ngerti yen to sejatine kabeh mau merga saka pakarti ningsun. Inggih diwaji. Mula wektu dina iki kok krasana uga mengkono. Rengkuwen bocah iki dadi anakmu. Kula kenthang ana ing kademangan Widara Kandhang. Ngestaken dawuh. Upama ana kang takon akonono yen iki anakmu. Oh inggih ngestaken dawuh. Lan ya aja kuwatir. Pendak kala mangsa yen to mbutuhake bab-bab kaperluaning anakku iki, kowe matura lawan panjenengan ingsun. Nanging aja nganti ana siji wae kang ngerti marang kahanan iki. Prastawa dawuh paduka kepareng kula nyuwun pamit. Lare menika badhe kula beta wonten ing Widara Kandhang Dampan ana Sagopa. mangke menawi wonten pandangan saking ingkang garwa kados pundi. Engko aku bakal gawe karti sampeka supaya garwaku ora ngerti marang kahanan iki. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula aturi maringaken kula ingkang badhe nami gagah. Kok krasana Ana dawuh moko, Bapa, nimbali karo aku anakmu kok krasana. sawetara lerena dhisik nggonmu nggarap sawah. Lerena nggonmu nggarap Tegal ndak kanthi sak pejagong ya nang. Bapa ngendika apa? Akeh gawean iki nek durung tak rampungake. Mau yen wis mangsa kala wis paripurna, yen pancen Bapa paring pangandikan lawan aku mesti tinimbalan sowan ngersane Bapa.
nek mengko-mengko wong kowe kuwi nek awan garap sawah nek sore kowe garap Tegal ku muli nek wis wengi ora tau iso melek bengi sore kowe wis turu mongko ora ana kalodhangan nggonku ngajak kelawan anakku lanang tak kanthi supaya pirembugan iki lereno sedilo wae tak kanthi rembugan sing apik-apik ya kok krasana bopar paring pangandikan opo anakku cah jarot anakku wong sentosa kaya ngapa senenging wong tuamu nyawang rawan kowe dadi anake Demang Sagopa mongko saiki wis ndrebala kasantosanmu kowe dadi jejaka ing dadi patuladaning para nom-noman sak Widara Kandhang pendak-pendak kowe nglumpukke nom-noman Widara Kandhang mbok ajak supaya gawe kepasrening Kademangan mbok ajak supaya resik Kademangan nganti akeh tangga tetaruke ingkang padha ngrasani kalawan kowe senajan kowe iki mung anake Demang nanging nggonmu wekel srawung kalawan kanca-kancamu ingkang sabarakan wekasan kowe iso dadi panutaning para nom-noman sak Widara Kandhang kok krasana aku ora arep nyeneni kelawan kowe aku ora arep paring dedukan kelawan anakku lanang ora nanging gegembolaning ati ning wong tuwa iki tampan ana lan rungokno ya kok krasana ya Bapa matur nuwun dene Bapa paring dawuh kaya mangkono dadi kewajibanku aja nganti aku iki dadi anake Demang ora iso nglumpukake para nom-noman supaya resik Kademangan supaya resik kahanan Kademangan Widara Kandhang supaya luwih becik tinimbang Kademangan kowe mengkon negara Mandura sak kiwa tengene kene iya syukur ning aku tak takon karo kowe ya Bapak takon apa pirang-pirang dina iki atiku ora kepenak kok krasana nyawang kahanan Widara Kandhang lah kok dadi kowe yasa alun-alun cilik ana ngareping Widara Kandhang kae tumuli pinggir ndok wenehi ringin kurung kuwi karepmu kepiye ora ana karep apa-apa jaba supaya Widara Kandhang kene katon asri lan nyenengake yen to disawang sapa njaba Bapa Sagopa nah kowe tak kandhani mula wong iku kudu ngerti marang kahanan kowe tak jawani ya tingkahmu ingkang mengkono mau lupute nggo napa lupute merga kowe padha karo ngembari marang panguwasaning Nalendra kowe ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura ingkang menang duwe alun-alun ingkang menang yasa ringin sak kembaran ditandur ning tengahing alun-alun mau mung mujudake sawijining praja mongko Widara Kandhang kene iki mujudake Kademangan lah kok kowe yasa alun-alun cilik mongko ning kono uga tok wenehi wujud ya kuwi wantilaning gajah terus kowe iki lentuk gajah saka ngendi kowe mara-mara mulih ana ing Widara Kandhang nggawa gajah mbok rante ana ing pojoking Widara Kandhang dadi ngon-ngonanmu mongko ingkang menangimu satu kewan wujud gajah kuwi mung Nalendra lah iki eneng kene iki nek nganti apa ingkang mbok tindakake kanggo kawanguran dening Ratu Mandura kowe mengko bakal napa pampuman saka Ratu Mandura merga kowe dikira ngembari marang panguwasaning Ratu Mandura Bapa aku ya alun-alun aku ya soringen kurung kuwi ora njaluk Ratu Mandura turto aku duwe ikon-ikon gajah ternyatane aku kuwi tresna lawan satu kewan aku tresna lawan satu kewan ingkang mapan jroning alas ora mung wujud gajah liyane pancen tak tresnani kabeh ning aku seneng yen to bisa ngingu sarta nguripi wujuding gajah ing tak papanake ana ning ngarep Kademangan Widara Kandhang kowe ngerti ora sing menangimu gajah ki mung Ratu utawa Nalendra kawula yen wani ngingu gajah kuwi bakal entuk duka saka Nalendra gajah kelekku nyekel-nyekel dhewe gajah kelekku golek ana ing tengahing alas lah kok dadi ora entuk dening Ratu Mandura utawa ora entuk dening sembahanku Nalendra Mandura
terus perkarane nggone dijebak aku tak takon yen aku nyuwun pambiyantu ning Ratu Mandura utawa aku nyolong gajah saka kraton iki mesti didukani aku ora nyolong aku ora njupuk monggo gajah kae tak ingu ora tak gawe rekoso uripe ning tak kepenakake pendak dina tak pakani pendak dina tak goleke pakan mapan ning Widara Kandang ora tak gawe sengsara uripe gajah kae mau terus saiki aku tak takon luputku nggo endi Kuseka kowe iki diomongi wong tuwa aja ngeyel luputmu kowe ngembari marang panguwasaning ratu sing diwenangake ngingu gajah ki ming para Nalendra coba aku tak takon sing duwe pernatan sing entuk ngingu gajah ming para Nalendra ki sapa yen pancen ngono tak turise yen pancen ono pernatane aku tak ngerti aku ki ya menungso aku ki ya tresna karo wujuding satu kewan lah kok dadi aku menungso sing tresna karo wujuding satu kewan kok malah entuk paukuman terus sing padha mateni gajah sing padha mateni macan sing padha mateni buron wana ning alas kae kok malah ora entuk paukuman saka Nalendra yen ngono apa pancen pernatane ratu ku digawe kaya ngono kuwi sing salah ora dicekel nanging sing bener malah diluputake ya ngono apa piye kowe iki nambemu kok ora ngono kuwi to Kakrasana kowe iki nek omong mbok sing apik kowe omong ngene iki nek nganti keprungu dening Nayaka Mandura malah ngrekoso lho uripmu kowe wis salah wani ngingu gajah kowe malah ngluputke para Nayaka negara Mandura kuwi ora apik kedadeane wong aku jenenge wong tuwa ki elek-elek ngelekke karo kowe yen kowe durung ngerti pernatan tak tuturi supaya kowe weruh marang pernatan lan kowe iki jejering kawula aja pisan-pisan nerak marang pernatan mergo pernatan kuwi ditemtokake dening Nalendra ratu ki wong sing nyekel kenjo kenceking pernatan amis bacining negara ki ana pundhaking ratu kowe karo aku ki mung kawula direh dening panguwasaning ratu kudu manut pernataning Nalendra ora sapenakmu dhewe kaya ngono kuwi nek kowe sapenakmu dhewe kaya ngono kuwi nek nganti kadenangan Nayaka kowe bakal entuk paukuman terus nek kowe entuk paukuman aku iso apa Kakrasana aku ki mung demang aku ora iso mbantu karo kowe aku ora iso nuturi utawa nulungi kelawan kowe Kakrasana mula wektu dina iki nek kowe gelem lho nek kowe gelem nek kowe lega atimu ringin kurung sing ana alun-alun cilik sing tok gawe kae mbrukna terus gajah sing mbok ingu kae culna ora lho ora piye ringin kurung kae ora bakal tak mbruke gajah sing wis tak ingu kae ya ora bakal tak culke yen kowe entuk dukaning Nayaka Mandura piye yen pancen aku engko didukani Nayaka Mandura tak tanggunge aku ora wedi karo Nayaka Mandura yen pancen Nayaka utusaning Nalendra Mandura bakal nyekel karo Kakrasana yen pancen bisa nuduhake pernatan ingkang kawula mau ora entuk nginggo satu kewan wujude gajah pernatan mau tulis apa dene ora mengko aku bakal ngrungokake yen pancen bener pernatan mau pancen kaya mengkono aku manut dihukum ora apa-apa yen pernatan mau mung golek-golek kanggo kemenanganing ratu sing duwe panguwasa aku wegah aku ora trima aku ku ya menungso Nalendra ku ya menungso ming bedane aku kawula cilik ratu ku duwe derajat duwe pangkat ngono wae Bobo kowe iki aja ngeyel to Kakrasana kowe iki dikandhani aja wangkot ora perkara ngeyel ning aku ya duwe hak urip ana ing negara Kandang lan negara Mandura mulih yen to uripku disuk-suk dening sapa wae aku ora ikhlas aku mau kowe mau Bobo nek ngono aku sing ngeculke gajah kae lan aku sing ngembrukke wit ringin loro sing tok tandur kae yen Bobo wani ngeculke gajah wani ngembrukke wit ringin loro ora apa-apa mbrukno lan gajah mau jono ning wit dina iki sampean rasah ngaku anak karo Kakrasana nek perlu aku tak minggat saka Widara Kandang kowe iki mesti ancamane ngono ya nek kowe minggat saka Widara Kandang iki terus sing arep gula mentah utawa sing arep garap sawah Tegal sing jembar kaya ngono kuwi sapa aku ki wis tuwa aku wis ora kuat mula yen kowe gelem garap sawah kowe gelem mikul garuluku kowe gelem ngiring kebo sapi menyang sawah lan Tegal kuwi atine wong tuwa wis bombong atine wong tuwa wis seneng yen Bobo wis bombong wis seneng ora sang ngugreh-ugreh karo uripe Kakrasana tegese aja ngugreh-ugreh karo kesenenganku wis ngono wae cukup
Ya wis nek kowe dikandhani ora nggugu ya wis sak karepmu jeneng wong tuwa ki apike ming nuturi. Ya. Terus sak banjure bopo arep paring pangandika apa? Aku ya ming arep omong kaya ngono kuwi kok karo sing nomor loro adimu Narayana ki nendi? Ora usah gagas Narayana. Narayana ki bocah ora tau omah. Sedina ning omah seminggu minggat, seminggu ning omah sesasi ora ketok. Ora satuk gagas, engko ndak malah bapa loro. Nek bapa loro aku sing kapitunan. Wis ben, bocah kae seneng dolan. Tur dasare dolane ora ijen ditutke karo Kakang Udawa. Dadi ana sing awat-awati. Wis bapa ngrembug perkara bali wis moh widoro kandhang wae. Ora sak gagas Narayana. Narayana teka ya ben, bali ya ben, ora ya wis ben. Tur dasare ya wis gedhe, ora usah dadak mbok kuwatirake. Ya wah jan aku arep omong-omongan karo kowe iki sirku arep mejang malah mbok wejang. Malah mbok seneni karepmu piye? Aku ora nyeneni karo Bapa Sagupa. Aku ming duwe iku pratikel supaya Bapa Sagupa aja bentoyo ngene mikir karo anak-anakmu. Iya kakrasan iya. Aku ngerti karepmu kok ngger Mau nyambut bagus. gawe garap Tegal lan sawah durung paripurna. Tumuli ditimbali karo Bapa Sagupa. Mula aku njaluk lilahmu, aku njaluk pangestumu, sawah lan Tegal tak rampung sisik nggone garap. Mau yen bapa isih kurang rembugan karo aku jagongan yen wis rampung pakaryanku. Ya wis kana ngger kana dirampungke kabeh. Gusti Arya Prabu ingkang pareng tedhak wonten ing kademangan Widara Kandhang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gusti. Iya. Demang Sagupa ndak tampa. Gawe lega legawaning penggalih kurang liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing Widara Kandhang menawi dipun kemarengaken kula badhe nyuwun priksa lan mugi ambabarana dhateng abdipun Sagupa Gusti. Demang Sagupa inggih wonten dawuh bareng aku pratana ing kademangan Widara Kandhang lah kok kanane wis beda lawan warsa-warsa sing wis kepungkur. Inggih malah saya kaget rasane ngatiku bareng aku anjok ning pelataran Widara Kandhang. Pelataran kademangan diemba kaya dene alun-alun. Mongko tengah-tengahe ditanduri ana ringin loro sak kembaran. Malah aku roh ana wujuding gajah ing mapan ana ing wantilan. Demang Sagupa wonten dawuh kanan Widara Kandhang diemba kaya dene kraton. Sing gawe kanane Widara Kandhang kaya mengkono mau sapa? Alah kula nyuwun mangapunten Gusti. Estunipun kula menika sampun elek-elek dhateng anak kula pun Kakrasana. Sedaya menika rak tingkah polaipun anak kula pun Kakrasana. Mongko nek dikandhani bocah menika malah nesu. Wong salwangsul kula ngemotaken nek yasa alun-alun kaliyan tiken kulung menika ngemba wujuding negari. Tur mboten kenging wujuding Dwi Panggawa dene Kakrasana menika wangkot ngeyel. Nek dikandhani malah genti ngandhani menika pambeganipun Kakrasana ngaten menika. Kakrasana wis sepira gedene Demang Sagupa? Wah sampun mboten kanten-kantenan. Dasaripun larenipun menika nuwun sewu. Menawi kaliyan makaryan menika wekelipun mboten kanten-kantenan. Wiwit enjing surya dereng mlethek saking Brang Wetan, Kakrasana sampun mangkat wonten ing sawah, sampun garap Tegal. Menika mboten kendel ngantos sonten, ngantos surup. Cobi latri menggalih. Mongko mboten nate wangsul wonten ing Widara Kandhang nek leren nggih namung ngiyup wonten ing sawah, ngiyup wonten ing Tegal kemawon. Menika ngaten menika pendak dinten upami wonten wekdal ingkang lodang, wonten wekdal ingkang mirunggan. Kakrasana menika nglempakaken nem-neman sak Widara Kandhang dipun ajab supados resik kawontenan kademangan. Mila mboten aneh menawi kademangan sak mangke katingal asri menika inggih saking Kakrasana menika Gusti. Lah dalah. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu moro. Sagupa inggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Monggo kowe tak kandhani. Prataka ning Widara Kandhang iki diutus dening Koko Prabu Basudewa. Supaya nitik marang titipane panjenengane marang sira Sagupa. Wis sepira gedene lan kaya ngapa kahanane. Mula wektu dina iki kowe
menyang Sawah lan Tegal ingkang digarap dening Sika Krasana mau. Bocah mau aturana utawa timbalana sowan nang ngarep aku tak weruh kaya ngapa lan sepira gedene Sika Krasana. Nuwun sewu panjenengan dawuh supados kula nimbali anak kula Kakrasana. Iya, Temang. Kula nyuwun pangapunten. Menika mboten badhe saged kelampahan. Kakrasana menika nek pun nyambut gawe aja kok ditimbali wong tuane. Nuwun sewu nadyan ditimbali Nayaka Mandura kula nyuwun pangapunten malih. Kula nyuwun pangapunten Gusti Arya Prabu. Sampun malih kok namung ditimbali kula lan tiyang sepuhipun menapa dene nuwun sewu panjenengan lambok jagat menika walik watu. Kakrasana menika mboten badhe kendel anggenipun. Kula nuwun sewu nggarap Tegalan sawahipun. Piyambakipun menika mboten gampil dipun timbali dhateng sinten kemawon. Sing nimbali aku. Sing nimbali aku lah kok dadi ora gelem rene. Mboten purun pun kula yakin wis ta. Nika mboten gampang wedi karo sapa-sapa, bocahe kendel bandel. Upami kula susul teng sawah teng Tegal Kakrasana kowe ditimbali Raden Arya Prabu. Semaur niku wis apik banget. Niku Kakrasana. Lah terus carane supaya Kakrasana iso niki enten carane. Wonten carane nika niku bali nek bapakne sambat ngrasake masuk angin utawa kula niku ngelu terus kula gereng-gereng kula sambat lara niku Kakrasana niku mesti garu kare lupune didokok teng sawah terus mlayu mulih terus nakoni kalih kula nika niku nek kalih kula tresnane ra jamak-jamak. Mula nek nganti kula sambat kenging napa-napa niku Kakrasana tumuli wangsul enten Widara Kandhang. Lah terus carane piye, Temang? Ngeten mawon. Panjenengan etok-etok mulasara dhateng kula. Ning etok-etok mawon lho Gusti. Iya. Mengke kula tak sambat-sambat, mengke kula tak bengok-bengok. Nuwun sewu nek Kakrasana menika krungu sambat kula mesti tak terus mangsul teng Widara Kandhang. Yen pancen kaya mengkono aku mung manut karo kowe. Ah, ngenten malah prayogi tumuli Kakrasana purun wangsul wonten ing Widara Kandhang panjenengan saged nyumurupi dhateng putra panjenengan inggih menika pun Kakrasana. Mila ingkang saking menika monggo api-api panjenengan kula aturi mulasara dhateng kula. Kula mengke bengok-bengok ngrasake lara mengke rak bocahe wangsul. Semangka hanggro sesumbar lindhu bumi. Lindhu bumi kuncing gumaludhuk kuntur keto. Demang Sagopa. Menungsa ora tatanan kowe. Ing atase kowe wujude demang lah kok wani asa alun-alun. Kowe wani asa wujude ngringin kembar. Malah kowe wani ngingu gajah. Kowe arep ngembari panguasane Nalendra Mandura. Bakal ana pidane ingkang tumama marang kowe Demang Sagopa. Ayo, kowe gelem manut apa ora? Nek kowe bangga mesti tak rampungi. Tak bondo tangan tak krincung sikilmu Sagopa. Aduh kula nyuwun pangapunten. Gusti kula mboten lepat. Menika sanes kula ingkang yasa. Menika anak kula Kakrasana ora peduli. Kowe ora iso nuturi karo anakmu, kowe ora iso ngandani karo anakmu. Kowe barang-barang tak atutke dosane. Ampun Gusti, ampun. Kakrasana, aku arep dicekel nang Mandura. Kakrasana kowe bali ya cah bagus. Nek kowe ora bali bapakmu bakal dipontok. Iblis lanang karepe dhewe sapa kula terus? Iblis lanang. Intang-intang wong tratut ora ngerti tata krama cara desa. Kowe wani mulasara karo bapakku Demang Sagopa. Kowe wani marep nyekel karo bapakku Demang Sagopa. Lho, iki sapa iki? Anake Demang Sagopa. Aku Kakrasana. Aku Nayaka Mandura. Aranku Arya Prabu. Ora peduli aran Nayaka Mandura ora Nayaka. Tekan Widara Kandhang mulasara karo bapakku utang loro. Sono kasantosane Kakrasana. Iya, iya. Kekuatane Arya Prabu wae ora iso ngembari marang kekuatane Kakrasana. Ya, Nger. Aku wis bombong. Aku marem roh kananmu. Dadi atursane kok Prabu.
Kowe tak ndek kok ora kena kowe terus mulasara karo piyayi kae karepmu piye? Ya wis, buku karepe dhewe. Wani mulasara karo bapakku. Apa anggape demek piyayi kraton apa anggape demen ayo kok kraton kuwi? Menang-menang karo wong desa, semenang-menang karo bapa sagopa. Aku ora nrimake. Yen nganti cilik bapa lara, aku ya kudu iso nglarani karo Nayaka Mandura. Iya, aku wis ngerti. Ning rak ya nganggo etung-etungan to, nganggo akal aja nganggo akal. Apa dianggep kok rasane wedi karo Mandura? Ngerti nek kowe iki wani aku ngerti. Ning apa kowe ya cukup ming wani tok. Kowe tak kandhani ya kok krasana. Kae mau dudu wong loro saudon telu saurupan. Nanging kae kuwi Raden Harya Prabu ki kadange utawa adine Sinuwun Mandura, Sinuwun Basudewa. Arep kadang aku ora wedi. Iya wis ngerti kowe iki ra wedi karo sapa-sapa, aku wis paham. Ning ora kaya ngono kuwi cak-cakane. Yen nganti Raden Harya Prabu kae engko bali ning negara Mandura ngetapake Prawadyabala. Prajurit pirang-pirang bergada dikanthi ning Widara Kandhang. Sawise tekan kene do goleki karo kowe apa kowe wani mungsuh prajurit pirang-pirang. Aku ora wedi. Aku wani bapa. Najan kudu tekane mati tak antepane, tak adepane. Yen pancen iki nggo milani karo siji bapa, loro Widara Kandhang, nyawaku tak totohke. Iya wis aku percaya. Aku ngerti nggonmu tresna karo bapak karo kademangan kene pancen lahir batin. Ning upama kowe wani terus kowe bisa menang karo Piyayi Mandura kae utawa prajurit sing pirang-pirang. Terus padha kondur ning negara Mandura terus nggawa wadyabala akeh. Kowe wani? Wani. Nek kowe wani pancen ya tenan ning iki engko nek nganti beda perkarane. Beda perkarane piye? Yen nganti terus bareng kowe kuwi iso menangke prajurit pirang-pirang. Kuwatiring wong Mandura nek nganti nggawa prajurit saya akeh mongko ya bakal kalah karo kowe. Tumuli sing dadi tok sumbering perkara dianggep kademangan Widara Kandhang terus ting diobong Widara Kandhang. Piye coba aku tak takon karo kowe. Kowe arep ngapa kowe nek sing diobong Widara Kandhang merga ana Kadang Nata sing dipulasara karo wong Widara Kandhang. Keluputan kowe sing tumindak. Kowe sing bibiti keluputan nanging sing ngrasake wong Widara Kandhang. Nek ngono kendelamu kuwi nggo nyengsarake wong Widara Kandhang ya ngono wae piye? Coba aku tak takon karo kowe. Nek Harya Prabu kae Raden Harya Prabu dawuh karo prajurit Mandura kon ngobong Widara Kandhang. Wong pira sing bakal kelangan omah merga saka nggonmu wani karo wong Mandura? Kok krasana aja nganggo akal, ning akal ki gunake. Pikiran nek kaya ngono kuwi kelakon apa ya bakal lakon kaya mengkono. Lho, wong kraton ki bebas nggih. Wong kraton ki iso nibake pidana sakarepe udele dhewe. Mula nek kowe luput karo wong kraton kowe pisan-pisan wani. Oh, sing kateman wong pirang-pirang sanak sedulurmu, tangga teparomu kabeh dihukum karo wong Mandura. Kowe sing bibiti perkara ning sing ngrasake wong pirang-pirang. Apa pambeganing Piyayi Mandura bapa? Lah wis ora mokal wong sing jeneng Piyayi utawa Kadang Nata kuwi duwe panguwasa. Mula kuwi aja terus sak kepenakmu dhewe kaya ngono. Kendel ya kendel, aku ki ya percaya. Kowe seneng belani wong ringkih, kowe seneng belani wong sing ora duwe kekuatan. Ning belani ki rak ya nganggo hitungan maraming waton belani kaya ngono kuwi. Lah saiki nek ngene iki wis ketanggor mongko wis kebacut mbok jotosi Piyayi Mandura ingkang asmaning Raden Harya Prabu mau. Iya ora? Iya, pancen wis tak pulasara. Lah, kae engko nek nganti tatune dienggo bukti diaturake Ratu Mandura, tumuli Ratu Mandura panguwasa karo Raden Harya Prabu supaya gawe pengadilan ana ing Widara Kandhang sapa sing ngapitunan. Nek ming nyekel kowe tok wae ora apa-apa, nek sing disalahke wong sak kademangan. Padha karo tumindakmu ning kowe ngembek karo kasengsaraning wong sak kademangan. Kok krasana? Waduh. Aku kudu piye, Bapak? Aku rumangsa salah. Nah, sesuk iki nek tumindak
nganggo etungan. Ya mergo saka kebrongot rasaku. Bapa iki mau dicempalani karo Raden Harya Prabu. Ya pancen kaya ngono kuwi kahanane. Ning rak pun bapa ora apa-apa ta, ora tatu, ora babak. Lah terus aku piye? Ngene wae. Nek kowe mapan ning Widara Kandang, kowe mesti digoleki karo wong Mandura. Lah terus apa aku kudu lunga ninggal bapa? Kowe ora usah kuwatir, aku tok tinggal ki ora apa-apa, aku isih iso urip kok Krasana. Kowe ndelik golek papan sing sepi, golek papan sing ora ana menungsane utawa adoh saka uriping menungsa. Ning kono kowe nglakonana tapa? Ning kono kowe nglakonana prihatin supaya entuk kamulyan saka sing gawe urip. Nyuwun pangapura karo sing gawe jagat. Kok Krasana nggon wis duwe keluputan karo wong Mandura. Apa iso diapura keluputanku? Wong ki nek nelongso keluputane Gusti iki Maha Murah, Maha Adil, mesti paring mangaksama marang kowe. Ngono bapa. Iya. Ya wis, yen ngono aku njaluk pamit. Aku tak lunga tak golek papan sing sepi. Sing adoh lho ora mung cedhak-cedhak kene wae. Nek cedhak-cedhak kene konangan karo Wadyabala Mandura kowe cilaka. Iya bapa, sing adoh. Sing adoh nek perlu munggah gunung, mlebu ngalas, golek nggon sing adoh saka keramyaning menungsa. Sing sepi kok Krasana nglakonana tapa njaluk pangapura merga kowe keluputan karo wong Widara Kandang. Aku njaluk pamit bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah ki. Mas tu ngomong sidam. Sekaring bawono langgeng. Wayah ulun nggih kok Krasana. Ayo kaget. Ulun yang merpeki kelawan jeneng kita. Nggon kita ulah puja, ulah brata, ana ing lengkeng ngarga sunya. Ibu ulun sewu-sewu kelapatanipun ing wayah tadah wadana menawi dipun parengaken kula badhe nupriksa. Gandeng kula menika dereng mangertos paduka menika sinten Bu Ulun. Yen kita nyuwun priksa ulun iki sapa ngertiya. Ulun iki dewaning geni. Wewise ulun Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Hyang Budawaka. Paduka Sang Hyang Bathara Brahma ya pancen bener mengkono Krasana. Waduh Bu Ulun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk saha kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dari paduka kepareng tedhak merpeksa anjugaraken anggen kula alam pasmedi. Menawi kula badhe nampi pidendhan lajeng dosa menapa kula sandhang. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran kelawan ingkang wayah pun Krasana, labetan menapa ing sampun kula tindakaken Bu Ulun. Krasana wonten timbalan. Ayo kaduk ati kajron menapa. Yakine ulun prapta merpeki kelawan jeneng kita. Nggon kita nedheng ulah semedi mau sayekti nampa timbalaning Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Ya Sang Hyang Jatimurti. Apa ingkang dadi panyuwun kita Jawata bakal ngudaneni jumbuh lawan apa kang dadi lenging cipta nggon kita golek pepadhanging ati. Iye Pul. Esmunipun bingung raos sing manahipun ingkang wayah pun Krasana. Dene kula mapan wonten ing Argasunya, tuwin kula lampas medi menika kala wau. Krana sejatosipun namung kepengin sanget kula ngawuningani dhateng jati diri kula Bu Ulun. Krana saking petangan kula lelampaning kula sandhang wonten Widara Kandang menika tumrap kula mokal kelampanipun kok Krasana wonten timbalan. Yen to kita bakal golek pepadhanging ati Jawata ngudaneni apa ingkang sejati sarta apa ingkang kita lakoni mau sayekti ngambah alaming ya kuwi wujuding urip ingkang dudu saktenane sarta urip kita ingkang dudu sakbenere kita kudu nglakoni. Liripun kados pun didene paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo. Lamun sejatine kita kuwi dudu putraning Demang Sagupa. Kita kuwi dudu anak Widara Kandang. Kula menika sanes atmajanipun Bapa Demang Sagupa. Iya, pancen mengkono kok Krasana. Nang ngerti yo. Kita aja kaget. Kita kuwi sayekti atmajaning Nalindring Mandura. Ya kuwi Prabu Basudewa ingkang kasingitake ana ing Widara Kandang. Nuwun pamunten.
Menawi kula menika atmajanipun Alindra Mandura kenging menapa kula menika gesang wonten ing Widara Kandhang. Apan kasengaja dening Nalindra Mandura nyingetake kelawan atmajane ya kuwi kita lan kadang kita sakarone sabab dina samengko negara Mandura nedeng ana ing kahanan pepeteng ya saka pokal gawene si Kangsa Dewa turasing mungsuh turasing Prabu Gorawangsa ingkang nyidra resmi kelawan garwane wong atuwa kita ya kuwi Dewi Maria ingkang dina samengko wis nderbala dewasa sarta darbiniat bakal ngrebut kedaton negara ing Mandura. Ya si Kangsa kuwi ingkang dadi jalaran kita kasingetake ning Widara Kandhang. Mula Pakrasana gandeng kita wis suwun jarwani sejati ingkang pranyata kita kuwi atmajane Nalindra ing Mandura. Dina samengko kita aja nganti wedi kangelan tumuli budhal marang negara Mandura ingkang dina iki nedeng anakake adon-adon ya kuwi wujuding menungsa. Jago saka ing Sengkapura lumawan jago saka negara Mandura. Kabeh mau dadi karti sampekaning Kangsa Dewa nggone bakalan judak ke Prabu ning Mandura. Mekaten kulun ya mangriwi. Menawi kula menika atmajanipun Nalindra Mandura lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Narayana kaliyan pun Narayana Kakrasana wonten timbalan. Sejati Narayana lan Narayana iku uga putra Mandura ingkang uga kasingetake ana ing Widara Kandhang. Kita katelune ya kuwi Kakrasana, Narayana lan Narayana sayekti atmajaning Mandura. Kita lan Narayana kuwi tunggal ibu wondene si Narayana kuwi beda kelawan ibu kita lan ibune si Narayana. Mekaten kulun ya. Kejaba saka kuwi nggih ulun uga kinantenan wujuding pusaka ingkang kudu ulun paringake kelawan jeneng kita dadi sarana kekuataning lair kita nggon kita bakal gawe padhang kahanan negara Mandura ya negarane wong atuwa kita Prabu Basudewa Kakrasana tansah marmaring sukma sinukmaya minayo ing asepe sumimpen telenging kalbu sumimpen telenging kalbu pambukaning warana pusaka loro ingkang sinebut pusaka Kodrat lan Wiradat ingkang pusaka Kodrat bakal mapan ning epek-epek kita arane Kyai Nenggala wonten ingkang Wiradat ya kuwi wujuding pusaka kang aran Nalugara Kakrasana pusaka sakarone iki dadi sarana nggen kita bakal gawe pepadhang negara ing Mandura matur sembah sinuwun tanpa pepindhan menawi tetelu mekaten kula tumuli kula aturi amaringaken lan badhe kula tampi pusaka paringan dalem Sang Hyang Bathara Brahma mara kebat kita tampan inggih meneh kita bakal ketemu karawan kadang kita sakarone kantinen supaya nonton adon-adon ana ing negara Mandura mbok menawa dadi jalaran nggon kita bakal bisa madhangake kanan negara Mandura nggih ngestaken dawuh sembah kula ngendhiraken aku kang sowan aku ingkang goleki karo Kakang Kakrasana inggih kula Kang Mas kula ingkang upaya dateng jengandika Kakang Mas eneng apa kok dadak padha goleki aku luwih kowe Narayana kowe pendak-pendak lunga saka Widara Kandhang tanpa pamit karo Bapa Sagupa lah kok iki kadengare temen kowe dadak golek karo kakangmu kuwi gatine apa nuwun pangapunten mboten ateges menapa kemawon namung sejatosipun kula namung badhe munjatrasa jengandika Kakang Mas bar matur apa sak pengeripun Kakang Mas Kakrasana kula nyuwun pangapunten Widara Kandhang dipono piyak wadyabala saking Sengkapura. Lho, wadyabala saka Sengkapura inggih kasinggihan mekaten. Sampun boten kirang-kirang anggenipun kula lan Kakang Udawa tuwin Bapa Sagupa Trenggalang iki kridanipun wadyabala Sengkapura. Ewadene sepinten kegiatanipun lare dusun kados kula. Nuwun mampun sak mangke Widara Kandhang sampun risak boten kanten-kantenan malah kula kepelajar nganti kaleng ingkang rayipun lara ireng menika. Tuwin kula badhe munjatursanipun jenengan Kakang Mas sampun ngantos kejoting penggalih. Kula nyuwun pangapunten. Inggih menika Bapa Sagupa mboten dipun mangertosi wonten pundi dinungipun duka sampun pejah. Menapa kesah saking Widara Kandhang kula mboten mangertos Kakang Mas. Well, ajar.
pangestu karo. Monggo aku lunga saka Widara Kandang kuwi didhawuhi dening Bawa Sakupa aku dadamal sak lungaku Widara Kandang ana lakon ingkang gawe gegering Widara Kandang. Inggih. Nyuwun saking menika kula nyuwun ngapunten tumuli sak mangke gandeng sampun cetha paduka Kangmas anggenipun nampi dhateng aturipun ingkang rayi pun Narayana. Tumunten sak mangke kula badhe munjuk atur malih Kangmas bar matur apa meneh. Dinten sak mangke mana mboten langkung prayogi jengandika Kangmas kula derekaken dhateng negari Mandura. Lho, ngopo? Wigatosipun niti priksa dhateng adon-adon inggih menika wadya Sengkapura kelawan wadya Mandura. Monggo pawarta menika sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa Kangmas mboten kepengin ngawuni-ngani adon-adon ngendipun wontenaken wonten ing alun-alun negari Mandura? Bose Narayana, wonten dawuh. Lah kok dadi apa sing tok kandhake iki mau jumbuh kelawan dawuhing dewa sing tak tampa. Lho, Kangmas nampi dawuhing dewa sinten? Bathara Brahma. Aku tapa ditekani Bathara Brahma. Oh, lajeng kaparingan pusaka loro ya kuwi wujud Nenggala lan Alugara, pusaka Kudrat lan Wiradat. Nenggala mapan ning epek-epekipun Kakang, Alugara kuwi wujud pusaka Wiradat ingkang bisa digunakake. Inggih. Lan kuwi tak kandhani. Kowe aja kaget ya Narayana. Inggih, menapa? Menapa Mas? Menapa kula tak kaget sak menika? Aja kosek. Kaget ya bareng karo lek omong kok kaget saiki aku lek omong ora ana sing ngageti. Oh inggih, inggih. Inggih ngestaken dawuh. Kersanipun menapa? Kowe tak kandhani ya. Inggih. Janjane kowe kira dudu anake Bapa Sagupa. Lho. Menapa inggih? Ingkang dawuh sinten panjenengan kok lamun ngantos gawe-gawe lho. Aku ora gawe-gawe iki kasunyatan. Oh inggih. Kasunyatan mergo dawuh dewa. Lajeng menawi kula menika sanes atmajanipun Bapa Sagupa kula menika anakipun sinten? Kowe iki anake Ratu Mandura. Kowe ra dalah. Menapa inggih mekaten? Kang mangke goro. Ora, aku ora goro. Kuwi dawuhing dewa. Upama aku goro, dewane ya goro. Oh, mekaten. Iya. Oh inggih. Anak Ratu Mandura. Iya, pancen bener. Ora mung kowe, lara ireng ki ya anak Ratu Mandura. Mung merga Mandura saiki ana pengamuk ing Sikangsa. Aja nganti aku, kowe lan lara ireng dadi kurban. Tumuli dititipake ana Widara Kandang, dititipake Bapa Sagupa. Oh, ngaten to. Anak Ratu Mandura Kakang Udawa. Waduh kula nyuwun pangapunten Raden menawi kula slaminipun menika nungkak krama Raden Narayana. Wis to, rasa ngowahi. Ora usah basa barang karo aku. Kowe ya tetep kakangku, aku ya tetep adimu ngono wae. Nanging panjenengan menika putra Nalendra Mandura. Wis ora apa-apa. Aku anak ratu ya ora apa-apa. Nyatane aku uripe ana ing desa ning Widara Kandang. Jebul aku ki anak ratu Kakang Udawa. Inggih. Ora inggih to, iya ngono wae. Iya inggih anu. Menawa menika kiku kula menika ngantos bingung. Iya ngono wae. Iya Narayana iya. Aku yo anak ratu Kakang. Yo kowe yo anak ratu. Kok Narayana kuwi arep ireng kaya ngono ya anak ratu. Inggih ngestaken dawuh lajeng sak menika keparingipun ngados pundi panjenengan paring dawuh bilih menapa kula aturaken menika sami kaliyan dawuhipun Bathara Brahma. Bathara Brahma ya dawuh karo aku supaya aku nyaketi kana negara Mandura. Merga Mandura dina sengkemu nandhang pepeteng merga saka pengamuking Sikangsa nganake adon-adon menungso. Nanging ngaten lajeng keparingipun wis rasa kokian gunung sing tanpa gunung. Ayo mangkat ning Mandura nonton adon-adon. Iya ngestaken dawuh. Aku melu yo Kakang. Yo lara iki kowe melu. Aja ado-ado karo aku. Aku digendhong sikilku kesel Kakang. Aku mlaku munggah gunung medhun jurang. Aku gendhongen. Kakang Udawa. Wonten dawuh Raden. Ora usah basa. Oh iki ana apa kok rasane? Kowe tak jatah gendhong lara ireng. Ya wis manut wae. Ning gendhong mburi. Iya. Aja ngarep. Aku ya wegah nek digendhong ngarep. Gendhong mburi wae Kakang Udawa. Ya wis ayo tak gendhong Narayana ayo mangkat. Monggo Mas lodheraken ayo Narayana bareng karo aku. Monggo suwi didal. Sangandika anak Mas Kangsa teka nyandhet lampahipun ingkang paman wonten dawuh. Ampun nganti lali. Inggih. Adon-adon iki mung dadi karti sampeka nglumpukke wong sak negara Mandura. Inggih.
nganti akeh kaya ngene wong kang bakal padha nonton adon-adon menungso sing dianake nang negara Mandura kasinggihan mekaten wiwit saking Parden wiwit saking Karang Pradesan Kutagara sedaya mlumpuk kula kinten boten wonten ingkang cicir kabeh para kawula sami ndatengi alun-alun kasinggihan mekaten mula mangeling-eling sampeyan aja nganti lali adon-adon iki mung dadi karti sampeka mang setitekke jroning perang mungsuh Jago Mandura lho niki sampeyan mang lirik ngiwonengen yen sampeyan weruh wong bule kalih wong ireng jemani niku sing kula goleki Jago Mandura mangculke ning sing kudu mang pateni wong bule kali wong ireng inggih ngestaken dawuh yen sak cakete wong bule kali wong ireng niku enten wong wedok ayu rambuté kriting niku nek iso sawise sampeyan mateni wong bule kali wong ireng wong wedok ayu niku mang cukup niku bakal calon garwane Kang Putra Kangsadewa wis tupada dawuh paduka anggir Kangsa dinten sak mangke kula nyuwun pamujinipun nggih kula tak munggah wonten ing pepanggungan kula tak ngayati jago saking negari Mandura ampun lali mboten nggih ampun lali perang niki mung samudana mung dienggo etok-etok mawon perang niki mung dienggo srana nglumpukke wadyabala Mandura nek ning wong bule eneng wong ireng niku sing kudu mang jatah kudu oncat nyawane sendika ngestaken dawuh ana wong gagah gedhe dhuwur blengah-blengah munggah ana ing pepanggungan napaki kelawan aku Suratri mantra saka ing Sengkapura lek nomripatmu gatek nagapukmu Jago Mandura saka ing Saptawarga sapa le kowe Raden Bratasena Raden Bratasena ya kowe sapa Suratri mantra kowe yen isih ngeman karo uripmu Balya aja gelem dadi Jago Mandura kowe diwenehi apa nganti kowe gelem natohake jiwa ragamu munggah ana ing pepanggungan nandingi kridaning Surati mantra Mandura mumpung isih ana rasa tresnaku lawan kowe ngeman karo awakmu ngrasa bagian gunung tanpa gunung wis wani munggah ning Blabar Waja jangan jinencang tegese aku wis wani mati kowe bakal mati sia belani wong Mandura ora bakal sia-sia matiku yen belani bebener ayo nang ngene ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati agyak gelak limpamu tecak dasmu kowe ya kala Suratri mantra parandene nalika semanten netrane milang-miling ngiwonengen dupi mulat ana wong bule ingkang nyaketi Blabar Waja janget sencang emut dhateng pitungkasipun ingkang putra Sang Kangsadewa Raden Bratasena tinilar nubruk Sangka Krasana wong bule menungsa tatanan manuk maring jajalanan tak dadi kowe ninggal mungsuhmu kowe nubruk karo saya oleh binatang menungsa tatanan wah buta buku arepe dhewe kowe njaluk perkara karo Krasana ting-ting tinjung akhirat nyawa ane gene Sang Kangsadewa Raden Krasana datan saged ngrawat mulat Sang Narayana arsa pepulih mati sigra nyaketi Sang Kangsa ngenyan likung Sang Krasa miwah Sang Narayana nenggih Dewi Lara Ireng ya Endang Bratajaya kedhek tesmak mas pausaken paningale Sang Kangsadewa nalika semanten dupi mulat kasuwistyaning warna Sang Bratajaya dadya wong bingung penggaling Sang Kangsa supe ngenyon likung Sang Krasa miwah Sang Narayana tanggap satriya kekalih sigra musti pusaka Kyai Nenggala miwah Kyai Senjata Cakra den tamaken dadaning Sang Kangsadewa kelas tulising putra Mandura turasing Goro ing donya iki mung Kangsa tok ora ngerti yen Krasana kuwi duwe kekuatan ya kuwi Kyai Nenggala cocok dadamu mati kowe mangke riyen kula ya nyocok dadane Kangsa nganggo Senjata Cakra Gusti to kowe aja ngawur Senjata Cakra kuwi lemu entuk saka endi? Lho, nika paringanipun guru kula. Gurumu sapa? Begawan Padmanaba wonten ing Pertapan Muntarayana. Kula ya duwe pusaka, ya kula tamakke dadane Kangsa. Ning sing mateni Kyai Nenggala, sanes sing mateni Cakra, Nenggala, Cakra. Kowe ora ngeyel lho kowe. Kowe aja ngeyel. Nenggala ki paringane dewa. Nuwun sewu.
arepa paringane dewa nuwun sewu senjata cakra ki ya paringane dewa. Dewa sapa ora ana dewa jenenge Padmanaba ki dewa palsu. Sing ana ki Bathara Brahma, Bathara Bayu, Bathara Basuki ngono kaya ana. Bathara kok Padmanaba ki Bathara ngendi? Nuwun sewu arepa menika pendhita ning panjalmaning dewa. Lah kuwi saya ngaya wara meneh. Wose kowe rasa dadak gawe perkara. Tuaku mbane Narayana sing mateni Kangsa Kyai Nenggala pusakaku. Mboten cakra pusaka kula. Nenggala cakra. Lho ngeyel kok didu apa piye? Lho. Kok malah didu-didu piye? Pusaka kok didu? Nyatanipun ning mejahi cakra. Sing mateni Nenggala. Kowe lah do mengko ngeyel. Sapa mateni ana wong bule karo wong ireng. Kowe ngerti ora? Ingsun sapa? Ingsun kuwi Nalendring Mandura Prabu Basudewa lan kabeh kawula sak negara Mandura nganti tekaning jabaning Rangkah padha ngerti ento Kangsa kuwi anak Ratu Mandura. Lah kok dadi anakku tekaning pati sing mateni sapa? Antaraning wong lanang lur ki ngaku bakal entuk pidana saka negara Mandura. Nyuwun mapunten. Ingkang mejahi pusakanipun naminipun Nenggala. Sanes. Sanes nuwun sanes. Mau kok nek cakra kok sing ngomong sapa? Nenggala kok sing ampuh. Cakra ki rak paringane Padmanaba, nek Nenggala ki paringane Bathara Brahma. Kuwi pusaka sing ampuh. Sing iso mateni Kangsa ya Nenggala. Ora. Mau ki tak tuthuke nggon dadane Kangsa ning jebule kuwale. Sampun ngantos kaya para to? Panjenengan kedah ngakoni nek sing mateni kuwi panjenengan. Ora. Kudu aku. Sanes sinuwun, kula mboten mejahi. Ing mejahi adi kula Narayana. Mboten sinuwun ing mejahi kadang kula Kakrasana menika ingkang mejahi Narayana, ingkang mejahi Kang Mas kula Kakrasana. Kakrasana Narayana anakku. Wiwit bocah kowe tak titipake ana ing Widara Kandhang, saiki wis ndrbala dewasa kaya ngene. Narayana wonten maring adhawu. Kowe ya anakku. Lara ireng kae ya anakku, katelune kabeh anake Basudewa. Kowe ingkang bisa ngilangi klilip negara ing Mandura. Ayo ngger tak kanthi manjing negara Mandura ketemu. Mas tu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kaya rasisip saka panduluku, iki kaya adikku Rukmanata. Nggih. Kakang Mremban. Ingkang sowan ngersa maduka Kakang Wasi Jaladara kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping mabet kula kunjuk sandhapa padha paduka. Kakang Wasi Ngrewanaka. Ya, Yayi tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tamanana, kula pun dinggo jimat paripik gayana ning kasantosan. Yayi padha reca sak pratamu. Kakang Mas. Kemareng ngaturaken sembah, sumangga ping mabet kula kunjuk. Iya, Rukmanata ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tamanana, kula pun dinggo jimat paripik gayana ning kasantosan. Rukmanata, wonten timbalan. Sumangga pangawak Badra nggon Musuwanana ing pertapan Ngriwantaka. Apa ingkang dadi wigatine? Mongko nyatane aku ingkang wis bisa mbalekake Dewi Rawati putra ing Mandaraka ana ing negara ing Mandaraka sarta mateni maling ingkang nyolong kelawan Yayi Dewi Rawati ya kuwi karta piyoga tekaning pati saka Wasi Jaladara. Mongko ngendikaning Paman Prabu Mandaraka sapa ingkang bisa mbalekake Dewi Rawati kuwi ingkang bakal jinatu krama. Apa ana pangandikan saka Paman Prabu Salya ingkang bakal ndak tampa sarta mbok aturake marang pun Kakang. Nggih, wale-wale menapa? Kakang Wasi Jaladara. Mantar sabdanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka. Nalika semanten maring dawuh dhateng ing rayi, bilih kula kadhawan sowan wonten ing Ngriwantaka mriki, pundene wigatosipun boten sanes kejawi namung badhe ngaturaken pangandikanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka. Paman Prabu maring dawuh piye? Nuwun sewu Kakang Mas. Mboten ateges Kanjeng Rama menika nglincaken menawi sampun dipun ngendikaaken namung kewala mugi andados ing kawuningan. Kanjeng Rama nalika semanten maring dawuh kaliyan ingkang rayi bilih sakmangke Kakang Mbok Ayu Erwati tertentu badhe ginarwa dening jengandika Kakang Wasi Jaladara ing Ngriwantaka. Namung kemawon wonten pepanggil reruba ing kedah dipun aturaken dening Kakang Wasi Jaladara. Kosek pepanggil rubo tegese piye? Kakang Wasi Jaladara kedah saged ngaturaken inggih menika patah putri saking gunung sak kembaran ingkang sami ngasta
inggih menika sasran wujudipun Kyai Kayu Dewandaru tuwin Kyai Kayu Jayandaru saking Kayuwangan. Pangritipun widodari kawan dasa cacahipun menika menggah menawi Kakang Mas Wasi Jaladara menika saged ngaturaken tartentu samangke Wasi Jaladara saged amengku garwa Kakang Mbok Ayu Erawati Kakang Wasi Jaladara Kakek trisang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana lah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ndara kowe lah kok dadi kaya mengkono pengendikaning Paman Mandaraka monggo nyatane aku wis bisa balekake Yayi Dewi Erawati ya yen pancen ngendikaning wong atu aku Mandaraka kaya ngono Rukmarata baliya matur marang Kanjeng Paman Prabu Salya yen to Jaladara ora bakal mundur yen to aku kudu ngaturake rupa pepanggil ingkang dingendikake dening Paman Prabu Salya matur sembah nuring tanpa pepindhan ing mekaten gandeng sampun paripurna nggih kula munjatur sapaduka Kakang Wasi Jaladara pinanana kula muwun pamit pamangsa dhateng negari Mandaraka sembahku katur marang Paman Mandaraka puniki ngestaken dawuh Kakang Wasi yo ngene kahanane lelakon ingkang dak lakoni kok tumpuk matumpa-tumpa apa yang lakon Paman Prabu Salya ing Mandaraka cidra kelawan pengendikane Dewi Narayana nuwun sewu Kakang Wasi Jaladara kedahipun sampun menggaling kados mekaten krana menapa tumrap kula menawi paduka saged anggarwa inggih menika pun Dewi Erawati ing Mandaraka menika mujudaken satunggiling kanugrahan mongko jaripun para sepuh ngendikanipun para kaki-kaki sami nyebataken yen kanugrahane wis cepak kuwi pacobane ya bakal nekani namung titanyang tinesnanan dening panguwasaning Gusti ingkang saged nampi pacoban menika kanthi lila legawa ya takoni pancen kowe pinter ngrakit basa nata ukara supaya lega penggalipun Kakang ning piye carane monggo kudu diaturake wujuding patah putri sak kembaran serang-serang Kayu Dewandaru Kayu Jayandaru widodari cacah 40 mongko dadak nganggo serang-serang wujuding waranggana ingkang swisting warna mongko ingkang apik suarane piye coba lek arep golek menyang endi nuwun mapunten panjenengan menika wujudipun wasi menika mesak derajat sak traju kaliyan Brahmana lho nuwun mapunten Kakang Mas mbok inggih cobi maneka dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat mbok menawi dewa paling marma dhateng jengandika Kakang Mas Kakrasana inggih Kakang Wasi Jaladara yen pancen kaya mengkono ayu wangi-wangono pun Kakang lan Siadi budidaya golek srasan supaya kelakon pun Kakang Boyong lawan Yayi Derewati Kakang Mas Jaladara lho ingkang prapta ning Rewantaka sembah kula ingkang kunjuk kersa paduka Iwang Adi Pukulun ya ulun nampa kula wonten sembah pabekti kula kunjuk ya Narayana ulun tampa karya bombong jasulun ora liwat pangestu ulun namanono saklara nggih kula pun dinggo jimat paripe niki kula pun dinggo jimat paripe nyuwun mapunten Pukulun akarya kaget manahipun ingkang wayah pun Jaladara dene jenengan nika Iwang Pikulun kanika putra kepareng tedhak wonten ing Rewantaka mugi kepareng Mbah Barono dhateng ing wayah Pukulun kula cemadhong dawuh iki ngene ya kakrasana ngerti ya yen ulun tedhak nang Rewantaka iki pancen dimuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah diutus dening Sang Hyang Jatimurti kinamrepake kelawan jeneng kita wonten menapa Dene Paduka diutus dening Sang Hyang Bathara Guru kawruhanane ra ya yen to dina iki kayangan geger merga pengamuke Narendra ing rengga bumi Prabu Naga Prasanta ing kepengin ngayonake kawan widodari ya kuwi Dewi Gagarmayang monggo pancen sekti kegila-gila dasare Prabu Naga Prasanta bareng lawan pati ya kuwi Patih Yudakati mekaten Pukulun ya kabeh dewa padha kalah ora ana ingkang mangga mulya tumuli Sang Hyang Jagat Girinata dawuh lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing Rewantaka ing wigati nimbali kelawan jeneng kita kula Jaladara wigatos pripun menapa dene kula katimbalan sowan wonten ing Kayuwangan iki kanugrahan tumrap jeneng kita pinarsa dening para dewa supaya madheg Senopati dadi jagoning dewa manglurah Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati mekaten Pukulun ya yen kita bisa nyirnake apa yang kita jaluk bakal ulun ingkang udaneni sarta apa yang kita gayuh bakal kasembatan menawi kula mekaten kula mboten badhe selak lan mboten badhe mingkuh saking dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata
tetelo dinten sak mangke kemarenga ingkang mayapun Kakrasana inggih Jundaladara minggah dhateng kayangan barang sak lakulun paduka kula atur mriki menika tindak kula ingkang badhe sumusul dhateng jengantika kula aja sesuk ya Kakrasana niki ngestaken dawuh Mas iki piye lha kok dadi malah kaya ngene kahanane durung wae pun Kakang budal ngupaya srasran pamundutan pinanganten putri lah kok Iwang Pikulun kaneka putra rawuh ana ngriwanta kowe wigati miji marang sowanku ning kayangan nuwun mapunten menawi perkawis kadonyan menika kula nuwun sewu dipun nomeraken kalih ing langkung wigatos paduka Kakang Mas Kedah enggal-enggal bidal wonten ing Kayuwangan kedah damel tentrem kayangan Suralaya saking pangampipun Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Lah terus sing arep golek patah putri supaya kelakon nggonku jawab karo Yayi Derawati. Nyuwun pamunten. Mangke patah putri menika saged sampun kasembadan pinanggih. Kaya aja ngawur gawan ngawur. Kok iso gampang kowe kandha yen patah putri sak kembaran kuwi gampang ketemu. Nyuwun pamunten panjenengan kagungan rayi inggih menika pun lara ireng to. Lara ireng menika mangke dipun dadosaken patah putri saking gunung menika sampun pantes. Lah sing siji menapa dipun warakaken kula methuk dhateng sowanipun Yayi Jembawati. Jembawati sapa? Inggih putranipun Kapi Jembawan. Hubungane apa karo kowe? Kuwi kok njur hubungane apa? Mboten wonten menapa-menapa. Ayak kowe aja ngapusi. Kaya aja ngapusi karo aku ngerti pambegamu. Inggih mangke gampil ngebakrak panjenengan kuwi kan saged kasempatan jauh to. Ya wis, yen pancen kaya ngono, kowe budhal sowana Kapi Jembawan. Jembawati kon tekan ngriwantaka. Oh inggih, ngestaken dawuh. Lah kosek-kosek. Sindene, lah menika tirik-tirik kathah menika. Kantun mados ingkang ayu ingkang swantenipun sae ngaten kala agak kangelan lho. Kuwi senengane gampangke karo kahanan iki. Mboten gampilaken pon. Pokokipun dipun masrahaken kula kemawon mangke sembatan. Aku tak munggah ning kayangan andum gawe kowe golek kesrasan pun Kakang niki ngestaken dawuh Kang Mas dawuh sinuwun suwe nggonku ngenteni Karisila matangkep dibuka dening para dewa datane dewa ora ana ingkang mangga mulya mungsa Prabu Naga Prasanta miturut penemumu piye Patewa dalah samenika ngaten kemawon sinuwun menawi dewa mboten buka Karisila matangkep panjenengan mboten dipun keparengaken aben ajeng kaliyan Sang Hyang Manikmaya menapa mboten langkung prayogi menawi Karisila matangkep dipun rubuhaken supados jawata sami priksa kekiyatan kula lan panjenengan wah dalah buku karepe dewi ya dewa telung kedheping paningal tak itungi saka saiki kowe ora mbukak Karisila matangkep maringake Dewi Gagar Mayang marang Prabu Naga Prasanta lah tak tebak Karisila matangkep ora rubuh aja tundang nawang sikilmu tumapak ana ing Bantara cetha yen kowe dudu bangsaning dewa dasar para nyata pancen aku dudu bangsaning dewa nanging aku sinarya dening para Jawata kinen mangrurah satru murka menungsa kang aran Naga Prasanta lah kemewat gunemamu kaya ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang dewa wae padha walah karo aku lah kok dadi nraya wujuding titah sepira banggamu kaya aja malang-malang ana ing ngarep aku dewa ora matedhakake tumruning Sang Hyang Bathari Gagar Mayang Naga Prasanta saguh mlebur kayangan menungsa kang kaya ora pantes urip ning jagat ayo ayonono kridaning Wasi Jaladara saka ngriwantaka kowe iso nyempal bau kiwa temening Wasi Jaladara kelakon boyong Dewi Gagar Mayang wah sauta gandul ndasmu ya dibya sura sekti kalintang jayaning perang mulat ratu gustinipun Prabu Naga Prasanta pejah nalika semanten saking dayaning Kyai Alugara sigra ngrapal mantram sakti Dewi Krama ical wujuding buta ana gajah gedene gong aluhur ngamuk sura tanpa padha ya jagat pangestu ora nyono lah kok jebul nalika kowe ngubet awakku nganti aku wis meh ora iso ambegan sesek sengkel dadaku grayah-grayah tanganku nyandak ilatmu tak betot tumuli kowe nglumpruk
jebul tine meneh aku ngerti kowe nangis ning ngarep aku mergo kowe ora iso bali kaya wujud wingi ora iso bali wujud buta meneh wujudmu ya mung cukup dadi gajah kaya ngono Yudakoti aja semenang yen pancen kowe ngaturake teluk karo Kakrasana kowe ngaku kalah karo aku kowe ora bakal tak pateni kaya ratu gustimu nanging bumi langit seksenana yen kowe bekti karo Kakrasana kowe tak openi selawase urip kowe tumuli nyaket karo aku lalemu mbok plungkerake kowe mundhuk-mundhuk ning ngarep aku tandha matur nuwun karo aku ya Yudakoti wis aja semelang apa yang wis tak kandhake karo kowe aku ora bakal cidra lan aku ora bakal apus krama kelawan apa sing wis tak ngendikake kelawan kowe kowe tetep dadi titianing Kakrasana ya wasi Jaladara kowe bakal tak openi kowe bakal tak uripi Kakang Rada menawi sampun padhang lampan kayangan krana dipun biyantu dening titah ulun inggih menika pun Kakrasana Pukulun lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Jaladara luntang pakarya bombong tiasulut ora liwat pangestu wong tampanana kula pendika jimat paripih dayana ing kasantosan Kakrasana wonten timbalan apa ingkang dadi dawuh kelawan jeneng kita wis kita lakoni kanthi tuntas naga prasanta mati wondene Yudakoti tetep dadi titian kita nggih pukulun sanget ngeman dateng patih Yudakoti anggenipun sakmangke sampun boten saged salin wujud malih dados wujudipun yaksa krana ilatipun sampun kula betha tumuli piyambakipun boten saged tata jalma sak tataning jalma wantah pancen wis kinudratku dumangkono Kakrasana lan ngertiya ulun bakal paring bebungah kelawan jeneng kita ya kuwi siji wujudine busana kaprabon busana kaprabon sabab ora suwe meneh kita bakal gemanti keprabone wong atuwa kita ning negara Mandura wondene busana kaprabon iki saka panjenengan ulun wajib kita tampa dene angka 2 ulun bakal maringi titian kelawan jeneng kita ya kuwi turun Gajah Hirawana titianing Bathara Indra kang aran Gajah Kyai Puspadenta kebat kita tampani iki minangka dadi kanugrahan kita saka panjenengan ulun ulun menawi dipun parengaken menapa kula badhe nyuwun lintu kanugrahan ingkang sampun paduka paringaken kita bakal nyuwun lintu apa titian Kyai Puspadenta kula kunduraken busana kula kunduraken nanging kula nyuwun keparenga paduka kulun matedhakaken inggih menika kayu Dewandaru lan Kajeng Jayandaru kinarya syarat anggen kula badhe dhaup kaliyan pun Yayi Dewi Rawati Kakrasana wonten timbalan ora sisah kita mbalekake busana lan titian apa ingkang kita suwun bakal ulun udaneni Kyai Jayandaru lan Kyai Dewandaru tumuli tampanana ora mung kuwi kita uga ulun menangake boyong ya kuwi widodari 40 cacahe kinarya srasran pinanganten ya kuwi saka Ngrewantaka Prateng Mandaraka menika saestu pukulun iya Kakrasana aduh pukulun apa kuwi jeneng kita nampani kanugrahan saka ulun wujuding busana kaprabon wondene gajah kang aran Puspadenta bakal nderekake kita Prateng Ngrewantaka iya ngestaken dawuh saha Kajeng Dewandaru Jayandaru ulun paringake kelawan jeneng kita kebat kita bali marang Ngrewantaka lan aja kuwatir lamun apa ing dadi panjangka kita dawuh kelawan putring Mandaraka sayekti ora bakal cabar ulun ingkang tansah mangestoni kelawan jeneng kita Kakrasana matur sembah nuwun pukulun kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka ulun sangoni puja sesanti nirbaya nirwikara durga Kakang Rada badhe paring dawuh menapa menawi dipun marangaken kula namung badhe nderek udu pen pemanggih kemawon inggih menapa mboten langkung prayogi menawi busana menika tumuli dipun agem dening Kakrasana amargi samangke menawi sampun prapta wonten ing Ngrewantaka tumuli badhe tata-tata rakiting srasran pinanganten kanggipun badhe bidhal wonten ing Mandaraka menapa mboten pantes Kakrasana inggih Jaladara menika anggenipun dhaup kanipun Nairawati saking Mandaraka sampun ngrasa busana peparing paduka mekaten Kakang inggih menawi telu mekaten Kakrasana wonten timbalan kula ulun keparengake manjing jroning kayuwangan busana ingkang wis ulun paringake lawan jeneng kita gagi agemen supaya usun bisa ngawuningani wewujudan
sawise kita nganggo busana kaprabon mriki ngestaken dawuh paduka kula cedhe sapa sing gawe lara apa to bareng nganggo busana paringane Wang Pikulun Jatimurti lah kok dadi mencorong pasuryanmu kaya ngono piye baguse ora jamak wis aja kuwatir Erawati mesti kepencut wis kita nganggo busana kaya ngono ki Erawati mesti ora bakal nolak lawan jeneng kita wah Bu Kulun rada sampun kados mekaten Bu Kulun kula menika isin Bu Kulun aja isin aja bagus tenan ki rada dijungkati memburi mengko ndak ora ketok apik iki ngestaken dawuh gage kita bali apa ing dadi panjangga kita ulun mudarani saka ing Kayewangan mesti kasembadan nyuwun pamit Bu Kulun sing ati-ati kok krasana wonten timbalan sepisan meneh ulun bakal dawuh kelawan jeneng kita aja kang kongsi kalipyan menapa Bu Kulun gandeng kita ingkang bisa ngasorake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati mula besok lamun kita wis meneng keprabon ing negara Mandura ulun paringi tetenger lan eling-elingen nganggo jejuluk Prabu Baladewa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Menawi sampun terwaca kula kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Baladewa. Nggih, ngestaken dawuh.